Banting ya. Wis anyak senep ya aku tengku kuwi. Madang neh. Ya iya. Nyak madang neh. Madang ladu. Madang bar madang wareg neh. Golek nggon mangan iwak neh. Kuwi aja teko kidul kono dia. Nang ngene aku sekurang loro kare. Sing aku. Lah Mas Muji, daripada sampai nyebrang rono langsung nyebrang rono gak? Lah iya. Rada emat. Rada emat ya. Mangke nugel-nugel karepen. Heeh. Lah kok ana kok balik ya enak. Sik yo. Yo prai terus. Aman. Aman Mas. Terus, yo aman. Di posisi aku maju ya. Biasa angkatan nanti tok kono ya. Kudu iki du. Heeh. Sing kuwi. Tok karenane kelus karo ka. Oh, wis beda-beda. Iki kurang iki. Kurang kok mendene. Nah, iki kok nek wis dirampung, iki dari Budodo iki tak ada Pak Dodo kuwi. Oh. Kok sampai kono. Oh, Pokoke petang patok setengah lah iya tak kandakne apa nek. Sere karo gunaan barang petang patok setengah kok. Ya engko saeneke ngono ya. Nggih. Gak enek petang patok setengah ya ora apa-apa lah. Nggih. Sere saloke nek udah pesen nek mau. Nggih, Pak. Sedih. Anu lak sere kudu bangkret karo dhewe, Mbah. Nganu kan suwono dhewe. Ya semua pokoke gampang ngono ae. Nggih. Gampang. Gak diobati apa ngarep ditandur. Obatin apa nih? Anu neno, winai. Winai obati nggih ke mriko. Ben jelas. Diobati santen. Niki kan pupuke pun rada bleret pupuk anu nih organike. Pun berkurang. Iki umur pirang dina ngono kuwi. Nggih kurang luwih 18-an. Banyu kene. Aku mah. Ya kan banyu kok. Wis ana. Aku mah. Wis Nggih. enak. Pun beto ya. Ya wis siap ngono kuwi wong jenenge anu kok. Nggih, pun beto wae mriko. Ini banyak bar ya. Nggih, Bu. Kalau dipenake. Penting Nyebar dhewe biyen nek nyebar dhewe ning latar. Heeh. Gorone digo bakul. Kopi bakulnya jenenge kopi. Kan tenggol anu bakulan. Jenenge Pak Dodo ki bakulan pari. Gabah pari dadak bengek. oh nggih meka bareng, Bu. Meka. Mereka sing siji kono dulure kene. Intine anu. Apa kuwi? Golek gabah ngono ae. Intine bakul nek wis pokoke ngono lah. Lah aku dhewe kon ngirimi beras jane gak ada regane. Endi? Jakarta iki. Lha lah rasah. Engko ana Jakarta krabi kono nek engko malah repot kok. Wong aja kabeh diayahi. Lah enek kon goleke ngono tak dudoke. Ki lho dicethake to, ngene sapa kae? Anu, Agus. Heeh, Kustaraman. Nak Kustaraman kae, aku mlebu rono. Jane disudo 200 jane. Tapi kok konone rega murah. Berarti kenal mul barang. Mul sinten? Mul yo sing supirnya. Supir Agus to. Heeh. Lagi. Iki.